Danton, Gelang Kalung. Pade gabung, pade ngawung. Nalika biyen biyene janji tresno rin nganti saklawase Ugi Mas Tarto wonten telepon. Datang kantor Mas Bayan Darmono. Oh, lampat Desa Mijom nyombor ngono. Mas Rebo. Nalika biyen biyene janji tresno nganti saklawase janji tresno urip opo sliramu rakyat ora poso urip ana gunung bunga susah dilakoni ning rejeki Gusti sing maringi.
Oke, Mas Tarto wonten Grogol. Mas Bayan Darmono, Mas Rebo. Mas Aryo Kempes. Datang kantor Pak Desomo wonten Parangjoro. Bapak Sari. Oke, Mas Tarno Tania Jaya. Mas Parmin Mas Firmansyah. Roni.